Rongot setan kok Pranes. Mumpung kromato takut
para dewan Sabto Prabu ingkang supaya lenggah ing damar kusala kasultanan Dawa. Nanging wahyu ora dumunung ning kono. Mula kang saka kuwi Surawiyata. Nganggono kowe kudu ngakoni yen pangayomaning Kasultanan Demak ora nulya Sultan Tergolong. Dikon koro. Nggih. Aja kowe dilangap-langap oleh pengarepaning Surawiyata. Surawiyata yang iki kayuan. Rawe rantas. Malang kutub. Sopo kang palangi marang Surawiyata? Tabrakan Dirgonegoro. Kakang Dirgo. Waduh. Kakang Dirgo. Kakang Dirgo. Gegayuhan iki kudu kinayuh kanthi luhur. Nanging kenapa gegayuhanmu kanthi ngejur keluargamu, kanthi ngejur kawula ana ing Demak Kuntara. Kamas Langgar Singgi. Kula kadang kaipe panjenengan. Iya, Ngemutaken dhateng dika yen panjenengan kepengin wilujeng, kepengin umur dawa, panjenengan kondor ana ing Sabang. pati lan uripku ora ana ing tanganmu, ning ana ing tangane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun sira dari sukertaning negara Demak, aku kang bakat mancasi singiramu. Wong loro wis dadi wangke. Wong legan golek momongan. Kakang Jabar Sutik Yogul lagi eling. Lah banjur kepiye kabul usanane? Sakwis sing perikala semono tak pitoyo kang suwung Brasto dawuh ana ing Kasultanan Demak. Kamas Dirgonegoro, Kamas Langgar Singgi mati. Mati. Kanthi dalan opo? Brongot setan. Jabar Sutik. Kelingan iso punika ingkang yosong ngumbaraken. Ngran Kamas Patus. Kedawah dhateng kula sak. Ning, kowe aja kelalen. Iki no blongot setan kok. Dibugut kembang kacang. Yen to ing mengko diparengake, tak suwun ampil, tak tayoe dimeng bali dol ing kuning. Yonine. Loh, pukul kembang yoni. Sawetahipun kula pasrahaken dhateng dika Kakang Jabar Sutik nggih kula. Ya. Saruni.
kula jumeneng Sultan Kasepuhan Paranpara kalebetipun Sultan. Kaya pancen kabeh mau satemene wis dadi entone para saka. Oh, ing kene aku tansah bakatut puri handayani. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menawi suwane kanggo Mas Kencana menawa gadah derbe atur iki menapa ugi nangis napa ndek prihatin kasih darjatine Sultan Mas Dirgono. Ini menapa kanggo Mas? Dados disikara Kang Mas Surawiyata piyambak. Kanggo Mas Nowo saha panjenenganipun kanggo Mas Kencana. Monggo kaken wonten ing pidaleman kula badhe tanggung jawab sedanipun kadang KIP kula Kang Mas Dirgo Kang Mas Langgar Singgi. Monggo wonten ing pidaleman langsung. Waalaikumsalam warahmatullahi semangtena ugi badhe magenaken kula minangka pangarsa ing Kasultan Demak Pito. Kula mboten trima sedanipun Kang Mas Langgar Singgih ugi Mas Dirgonegoro badhe kojangkah piyambak. Prabu Sunan Giri kawula maksud kene menapa mambeng niat kula kepengin pinanggih Kang Mas Surawiyata ingkang sampun ngawontenaken pangorbanan. Ana telung perkara kang kudu panjenengane Angger Sultan. Tigang perkawis menapa kemawon? Siji, sliramu saiki wis jumeneng sultan. Sinebut Amirul Mukminin. Pengayoman ratune wong Islam ing tanah Jawa. Kaping pindho sing nggo adepi kae Suryawiyata isih kadang tuwa. Kaping telu sliramu jumeneng sultan iku kudu netepi ukhuwah umat tiyah lan ukhuwah Islamiyah. Yes, aku percaya yen sliramu tumandang najan rakamu Surya kae bidaya ora bakal menang jalaran sliramu saiki sultan. Nanging ketok-ketok landesan jempol menang Demak pedrah dagan dadi korban kae dulur kabeh warga. Lah
lajeng menawi boten karana dipun rantasi perkawis menika badhe ngondhawara pakartinipun Kang Mas Surawiyata. Aja mung nggunakake panasihat. Aja mung nggunakake akal. Nanging ayo aja nggunakake akal. Ginakaken akal. Ya. Lajeng kanthi margi menapa akalipun Rama Sunandiri amprih saged nirep pakartinipun Kang Mas Surawiyata. Aku nyuwun marang panjenenganmu. Sultan. Kersa nyuwanke mukmin lan paling. Panggih. Inggih menapa marginipun kedah putra punan kula kekalih ingkang panjenengan suwun supados ngadepi pamanipun Surawiyata Sing bisa ngrampungi perkara iki mung mukmin paling. ateges panjenengan badhe jlokrongaken dhateng punan kula bagus. Kok ndak koyen aku bakal njlokrongaken. Dasare apa? Menapa panjenengan mboten pirsa sinten anak punan kula? Katemben kemawon dereng buta sawining reh. Ingin menapa panjenengan badhe ginakaken margi supados anak punan kula ngadepi pamanipun Surawiyata Rama Sunandiri. Ya. Sing ngongkon mukmin panuwun perang isa. Lajeng aku rak kandha nggunakake akal. Balane Suryawiyata kasil gugurake si Dirga lan Langgar Singgih krana apa? Krana dheweke kadunungan Kyai Brongot Setan Kober. Lamun tan kacondokan Brongot Setan Kober sengara Dirga lan Langgar Singgih bisa dikalahake. Kula Brongot Setan Kober kudu bali ing Demak. Lamun Brongot Setan Kober bisa bali ing Demak, Suryawiyata mesti bakal digrek ora bakal mati. Adipati tumujune kasatriyan supaya putraku punan bagus mungkin lan panupun rampung kantos. Sakembaran ing Demak Bintoro Bagus Mukmin lan Panuwun. Yer Bagus Mukmin lan Panuwun. Lagi padha ngopo iki, Mak? Namun kemauan sinau bab kasastaran kasusilan so tokoh kajian. Kuwi tenan. Yen sliramu kepiye? Iya, iya. Rama Sultan Agepulo dalam kesatria saat menikah mengenai wae menyai kewajiban Nato Rojo lan sinaos kados kasatriyan penting Kesultanan Demak Pakaryan kang utama dilestarekake jalaran sliramu minangka satriyaning negara ana ing Demak Bintoro nulata lekas leluhur-leluhur sing wis kasedan jaman mendho sawetara Bagus Mukmin lan Panuwun Rama Sunandiri sapunika wonten sowanipun anak punan kula Bagus Mukmin lan Panuwun monggo anggenipun panjenengan paring dawuh Terus antuk lillah monggo yang sabar. Aku iki Cik kula ya Panuwun. kula ya diri Iki mentas wae ana kedadian kang ora dipengenake. Ya. Nah, kabeh iki bisa rampung lamun kowe manut marang kabeh dawuhe Eyang. kula kedah derek sedaya dawuh Ya, heeh. Jeng dawuh napa ya Kowe ndak utus kang supaya lumawat ana ing pesantren Kudus. Nanging aja ketemu kelawan Sunan Kudus.
ketemu lawan garwane kang asma Melati Sari lan Latiwangi. Ya, sasampunipun kula pinanggih Melati Sari sarta Latiwangi. Nah, kita setuju. Sawise kowe mengko ketemu, kowe kudu pinter mikat marang penggawe. Iki kewajibanmu nek iki, ya. Jalaran apa? Bibitmu Melati Sari lan Latiwangi kae. Lamun ketemu marang bocah nom-noman kaya kowe, bagus rupane. Iki bakal kapilut pilih penggawe. Kanggo pengantep-antep langkungmu mengko bakal dak wenehi dina Bersane Melati Sari sarta Latiwangi kepilih sejem kula. ya. Kowe panu Nggih kula. sawise Kang Masku mengko bisa milut penggawe bibitmu Melati Sari lan Latiwangi. Upadinen gedhong pusaka. Ya. Upadinen gedhong pusaka. Ing kono golek ana wujuding keris. Aran Kyai Bromo Setan Kober. Aja nganti mbok unus. Lamun wis ketemu kanthi waktu dedetan colongen saka sawise rampung kabeh jejimbahanmu pinanggya kelawan waktu Surya Wirata. Mengko eyang kang bakal tutuli aja gak lan aja di jalaran kabeh ana kang pati-pati. Menawi jenengane kan diplomatis pengabdi. Kula namung status dawuh ya. Ya nyuwun pangestu ramamu supaya kalih ping tidak dimanggalkan tomo lamun kuwi kawas tenanis. Ojo wicara ketebak iso kuwi tundane bakal kilo.